atur giaran para pandemen pamiarsa budaya Jawi hangaturaken sugeng siang sugeng pinarak sugeng pepanggihan kalian keluarga ageng tutur Jawi sandiwara kedoprak siswa budaya ingkang mijil saking Desa Growong Lor Kecamatan Juwana Kabupaten Pati ingkang dipun pangarsani dening Bapak Haji Mustaqim Anom Sudarsono saha Ibu Hajah Sri Kristin Handayani bilih kantor sekretariat wonten ing Desa Bakaran Wetan griya nomor 1 sudah 6 cetanipun timur kantor Kepala Desa Bakaran Wetan. Para pamirsa budaya kakung saha putri sadèrèngipun kita saged rah saking keluarga ageng tutur Jawi sandiwara kedoprak siswa budaya anglajengaken pagelaran ing siang punika keparenga kita ngaturaken paraga utawi susunan pelaku ing siang punika minangkani pamundhitanipun Bapak ingkang hamengkugati ugi sarujuki Dewan Sutradara kedoprak siswa budaya ing siang punika badhe beber cariyos serial Kebu Marcuet Dawah perangan lairipun Joko Umbaran sutradara kasta diniki Gede Sudarno Astrada katindakan dening Bagus Farwasiti pandapuk katindakan diniki Bagus Heri Tasmila gancaring dedapuan ing siang punika keliris sepisan anggambaraken wonten ing Kabupaten Grati Adipati Bandar Subali katindakan dening Bapak Andi Suratmin Patih Bandar Pati katindakan dening Dimas Indro Mahesa Jinggawati katindakan dening Santi Pramuni Dewan dening para prajurit katindakan dening seniman saking pagelaran sandiwara kedoprak siswa budaya keliris lajengipun anggambaraken wonten ing alas Tunggorono Lastri katindakan dening Niken Ayu Suniti Susanti katindakan dening Rini Paulus Pramono katindakan dening Ki Bagus Amin Wijanarko Kebu Marcuat katindakan dening Ki Bagus Heri Tasmilan Kebu Marcuat Moro Rupo katindakan dening Bagus Farel Wasiti keliris lajengipun anggambaraken wonten ing Kraton Mojopahit Sang Prabu Bromatunjung katindakan dening Bapak Deni Wijaya garwa Prameswari katindakan dening Niken Ayu Harjati Patih Maudoro katindakan dening Bapak Dikto Dewi Palupi katindakan dening Yeti Mayang Sari Temenggung Arya Jesetan katindakan dening Gede Rasto Raharjo Abdi katindakan dening Arih Kumalasari keliris lajengipun anggambaraken wonten ing Desa Gambir Seketi Ki Ajar Pamengger katindakan dening Ki Gede Sudarno Joko Umbaran katindakan dening Padi Bagus Joko Pujan katindakan dening Dimas Agus Widodo Dayun Bapane Tulkiem katindakan dening Bapak Jarwi Santoso Iwan dening para wanita penglipur katindakan dening Widodari Ayu saking pagelaran sandiwara kedoprak siswa budaya Emban katindakan dening Emban Pesek Avanza repat utawi dagelan katindakan dening Cak Lenteng Cak Dodok saka Cak Plentu para pamirsa budaya kakung saha putri kala wau gancaripun dedapuan ing siang punika kanthi lampahan serial Kebu Marcuet Dawah perangan lairipun Joko Umbaran pungkasanipun atur saking pagelaran sandiwara kedoprak siswa budaya anggaturaken sugeng amirsani ngantos titi purnanipun pawiyatan ing siang punika rahayu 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 sagung timati
prajurit ing Kabupaten Grati. Kowe kabeh podo ngaturake bukti. Tampa puja pangestu lawan ana. Kula tampi asta kali. Kula dadi sampean jimat kanjeng. Penak tuang goni lungguh sendika. Bali marang sira teh Bandarpati. Kanjeng Adipati Bandar Subali. Aku miterang pawartane kepiye Kabupaten Grati dina iki. Kabekta awit saking agengipun raos tanggal jawab dhateng ayan. Mila sedaya para nayaka Nara Kartining Praja kalebet para sentana miwah para manggalaning prajurit ingkang sampun manunggal kaliyan kawula sedaya sami nglestarekaken dawuh timbalan dalan satemah mahanani rancakipun nglampahi tata pamrentahan lan pembangunan praja saking wonten ing Kabupaten Grati ketingal tata titi saha tentrem Kanjeng Adipati Nelakake gonging panuwun dening kabeh aturmu gawe bombonge marang penggalih. Nanging teh dawuhku mawantuan marang kowe. Aja bedak-bedakake kawula sing lungguh ing pusara. Apa kawula sing asor derajate yen pancen duweni dharma bekti tumrap negara ing Kabupaten Grati. Paringana ganjaran sakcukupe dijumbuhake marang labuh lan akute. Tiba kosok balene kaya ngono. Mugia sedaya weconan dalem saged dados kekanjenganipun para nayaka sentana miwah para kawula ingkang sami nindakaken dhateng pakaripun suwang-suwang. Nanging beda sing tak rendhok ing dina pisanan iki. Kasinggihan inji Ing Kabupaten Grati kabawah perintah Ngersa dalem Sunan Prabu Bramartunjuk. Nanging wis ana telung rambahan ya teh. Nggonku ra sowan ana ing Majapahit jalaran. Aku dina iki wis ngerti larikaning lelakon. Sopo Bandar Subali lan sopo Haryo Subandar. Haryo Subandar kae pinangka wong tuaku ya Sudarmaku sing ukir marang jiwa ragaku. Iki wis cetha. Yen wong tuaku Haryo Subandar kuwi sedane ora kapundhut yang widewasa. Kapara sedane dikrenah wong-wong ing Majapahit. Nah, iki upama kowe dadi aku ngono kepiye? Kanjeng Adipati Jimat saha pepundhenku. Iya, Menggaing abdi dalem kawula. Lu menawi cetha wonten Sudarma sedanipun boten kapundhut dening Gusti kang Angrajaga. Kapara dipun krenah dening tiyang asanes. Jejering kula menika dipun laraken mijil kakung. Wonten tetembungan anak lanang kayen bisa kudu mikul dhuwur mendem jero marang derajate wong tuwa. Sak gaduk-gaduk nalar kula. Sak sisa-sisa tenaga kula. Mesti kemawon kula badhe mbalesaken sastra wirangipun tiyang sepuh. Mila saking menika Kanjeng Adipati. Menawi sayekti Kanjeng Adipati Bandar Subali wedal sak menika sampun mangertosi dhateng larikane sejarah ingkang sampun kawuri. Menggaing abdi dalam kawula boten wonten ginanipun menawi dipun lajengaken sowan kabeh wonten ing negari Majapahit. nek kaya ngono teh aku jumurung marang lekas kula. Wiwit dina iki aku rasuhan ing Majapahit. Yen perlu aku mbaleo ing Majapahit. Menika langkung rayi pisan. Ketingalaken dharma bekti. Rakyat sepuh Kakang sing koya monggo kira-kira mau durung.
maning kalbu mung pujo paing kakang tampane sebari. Sampun kula tampi mugi ndadosaken teguh yana kula kakang. Nanging musim karo raya-raya saking Majapahit wancine Jawa grimis kados ngaten kok tumapak wonten ing Grati langka menawi boten wonten wigatos. Iya. Gonku tumapak ing Kadipaten Grati tak mengki mergo pun kakang mung sak nampa dawuh. Saka ngesodani Sang Prabu Bramantuna. Kapitong atro ramban kok ora sareng Majapahit Ndorokata klebukane ya iki. Kakang Patih Maudara. Ya. Perkawis menika mboten badhe kula tutup-tutupi. Jararan menawi kula tutup-tutupi mundhak boten enggal kabuka perkawis menika. Rening sedaya kala wau sambet kalian kapribaden kula. Rama Dipati Haryo Subandar sedanipun dipun prenah tiyang ing Majapahit. Monggo menawi kula lajengaken yoganipun boten saged mengkok kula saged tutup langkung rumiyin. Gelem yo tak iso, ora gelem tak roboh. Kasuan siapa? Dan ini bukan